Selamat malam Besti. Lah iki. Kok gawe. Iki Besti apa bestik ngantek ora mudeng. Selamat malam Mbak Amri. Sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangik. Kados pundi kabaripun rak nggih sehat ta? Pangestu panjenengan pinaringan wilujeng sehat bagas waras. Alhamdulillah. Laris. Alhamdulillah 2 tahun tiarap sak menika samsaya laris. Amin, amin, amin. Mas, Apa? ing atase sak grupe loro kok beda. Beda piye? Sing siji iki kaya patunge Rara Jonggrang kae patunge Ratu Boko. Ratu Boko ki piyai kakung lho, Mas. Oh, kelanang to? Ratu Boko menawa piyai kakung menawi kula menawa mijil pawestri. Mijil apa pangkur? Iki ki wedok. Oh, wedok to? Wedok sing aranane lanang ya sapa jenengan ki piye to? Kena wis Ngapa toko sajak kiri-kiri karo Mas Gareng? Penjarwa ngendika. Nggih. Penjan kali Mas Gareng menika kembar. Iya. Nah, terus panjenengan terus niku ari-arine. Heeh. Nek kula benten, kula kalih Apri kalih Mbak Eka. Nggih. Niku kula sing asli, ari-ari kula niku Eka Kebumen kalih Apri niku. Oh. Dadi sejatine sing manut Aku ngerti sejarahe. Dadi wong tuane iki rada gelo. Terus? Dadi nyawang bayi lho kok kaya ngene. Heeh. Terus golek pujan ari-arine dikumbah lahir ayu-ayu. Mone asline Ya, bayine pertama iki. Oh. Kok aku malah kaya tempe bosok, Pak. Kok kaya tempe bosok piye? Maksudnya kok nyun sewu aku ki ayu, nyun sewu kan cocoknya dadi garwane dalang. Nek Betul. cara aku, saorarane dalang muda kaya Mas Bayu bertalenta, sindan multi. Lho, rak tudune sak ora-orane, menika sak ora-orane lho. Iso iga sak ndure Mas Bayu iso. Wah, itu ae tak goleke dalan lho, Pra. sinten lho, Pak? Sih, kakange Mas Bayu, Sinten? Zat Miko. Wah, Oh kok ya le. Mas Ning ya aja ngono wong pancen Mbak Mimin niku nek disawang ya anu lho Mas, ndemenake tenan. Oh, tenan. Upama dijak jago ngono ya ora ngisin-ngisinke. Oh, tenan. Iya ta? Saestu niku. kuwi Piyai Kangkung sing nyawang Kok Piyai Kangkung. Kakung kok kakung. Piyai Kakung sing iso nampa ikhlas pasangane ya ngono kuwi. Betul. Nek Nggih. wong Piyai Kakung sing ora iso nampa ikhlas pasangan ya hawane mung kurang terus. Hmm. Oh, kae kurang ayu, oh kae kurang pinter, oh kae kurang sebet, oh kae Iya. kurang gapyak. Hawane mung kekurangan. Mergo ora iso belajar ilmu ikhlas nampa kahanan. Lho. Nek nyawang Mimin ki atine seneng ya nyenengke tenan. Tenan Mbak Mimin ora kurang ngomong kurang siji Mas Gareng. Apa? Kurang asli. Wah, mboten kurang melih. Pancen mboten asli kok. Kula menika ikon. Oh iya, ikon ikon iya. Lho, kuwi ikon kuwi. Dinten iki wayangan. Ibu Bupati menika nyuwun referensi kalian kula. Alah. Mbak Mimin nyuwun sewu. Nggih. Dalange sapa kira-kira? Betul, Ngaten betul. to? Mas Bayu nggih sae. Dalang Klaten nggih hebat-hebat. Nggih. Ning dalang Klaten iki kan wis dikek kesempatan ning apa? Dewan Kesenian ning RPD. Betul. Iki Mas Bayu hebat. Dagelan sinten nggih? Nek dagelan jane Klaten wis duwe Mimin Apri. Nggih. Mas Gareng, nggih Mas Gareng kok nggo tuwa-tuwa masuk ora masalah aku ya. Pak, Ah, Lah Pak, ya kok Allah duwe Mimin senior Apri lho. kok. timbang ning omahmu kukur-kukur ya ditimbali. Panjenengan menika atas rekomendasi saya. Betul, aku wis ngrumangsani yen ikon Klaten ki ya mung Mimin. Gene ya pirsa. Wisuk ben ki kaya Kinarto Sabdo almarhum. Pripun? Gaweke patung ning ora dadi-dadi. Terus Mergo sing gawe patung bingung. lah bingunge. Kene munggah ki jelas, kene iki ora jelas. Ya setengah badan mawon no. Setengah badan. Nek gawe patung ya ora usah gawe nek bingung. Wis Apa? langsung asline wae di banyu keras. Saking. Ya Wis ora usah mikir. Tur kula rada runtik lho kali Mas Gareng niki. Runtik pripun? Jangan ngertos pidatone Bu Bupati mesti kala wau. Heeh. Jane wayangan bengi iki ra ono anggaran. Terus Aneh, saestu Ibu Bupati ngendika, Nggih. ning merga perusahaan-perusahaan ing Kabupaten Klaten kados to Sari Husada, Ya. PDAM, Betul. lajeng Aqua. nggih anu nggih apa nggih PDAM niku Ya, leres. Lajeng saka ngendi ki Nduk? Oke Bank Klaten. Bank Jateng lan sak itu sing seneng kuyung. Terus sing ora lali gempur rokok ilegal. Nggih. Cukai itu luar biasa. Jadi Cukai. terlaksana iki. Nek kowe kok ngarani nyun sawi iki tumpah darahku lho Pak iki. Wah. Mutah getihku ning Klaten.
Klaten. Nek jenengan lanyo-lanyo iso hae. Dandang tak gawe kontrol hati-hati lho Pak. dandang. Oh, kok nek nesu dikletak lho. Panjenengan wong tuwae kudune diugemi, digugu lan ditiru. Ning jenengan ngajari pasang tarif ning kene iki wilayahku. Nek jenengan wis asik rego jenengan ora trimo. Wedok. Kowe iki nek kakean nesu ki kala menjengmu ki lho munggah medhuk. Wong wedok nesu kaya durga ngerik. Aku tetep ora bakal wedi. Kuwi arep sing membiayai aku sing mbok sebutke mau ora ana. Sing membiayai aku ki PT PBK. Apa kuwi, Pak? Persatuan Klaten. Belum ora TBK terbuka lah kok PBK. Lah iki lho aku urung diamuk karo kuwi kok. Lah, kula didhawuhi Bu Bupati niku paribasan rindhik asu dikitik gage-gage lho. Wis sampok alun-alun didandani ora entuk nggon. Mula muring-muring. Atas kowe Lek kowe ya rada runtek. Ngisor ringinan saiki wis digempuri lek. Bu, ning niki kasunyatan, Bu. Ternyata kebijakan menika jane yo apik. Ning mesti ana pro kontra. Betul. Contone pedagang nyun sewu ning alun-alun dipindahke, digoleki sing Bali. Saperangan ya pro kontra, ning dengan pendekatan yang humanis. Heeh, terus nyatane ya terselesaikan dengan baik. Pasar dibangun saperangan ya wegah. Heeh. Kok aku, jane aku ya golek mata pencarian ya kangelan alun-alun tutup ki. Ya nek kan ya aku budidaya, berarti kudu ikhtiar. Wis tak amanke. Wis tak tulisi ngisor ringin kae wis mamimin. Kok wis, Mas? Kok malah kaya penunggune ringin. Mbak Apri, Dalem. niki kelahiran panjenengan ulang tahun. Injih. Ora sik aku njaluk cethol kowe kelahiran ndi? Klaten. Kelihatan Klaten ya Klaten Jombang. endi? Saking Melandang Tempur Sari Ngawen Klaten. Ora iki blakan wae mumpung disiarke, di streaming terus iki dadi kesane asline yen kowe ora bengi ngene iki awan apa gaweanmu? Dengkel lho, Pak. Hah? Dengkel. Bengkel. Lah sampean arep ngetopke oli apa piye? Ora apa-apa wong halal. Halal kok ngetop. Terus nek Mbak Mimin daleme pundi Mbak Mimin sing ayu dhewe sak jagat ya. Edeh, aku senenge ngono ku lho. Nek arep apa kuwi nek arep ngendikan ngono kuwi mesti lambene isor digegecek ngono lho. Kowe iku agar kemayu-kemayu tak bacok lho kowe. Lho wong wedok iku mayu ya lumrah to. Wong sing kono wae demes meneng wae iki klecap-klecep. Iki wong wedok pinunjul kok ya. Mbak Mimin, pidalem saking pundi? Asli Klatenipun. Kepareng matur. Injih. Mbok pilih kula lagi benten beneh kalian rayi kula. Oh nggih. Wah bahasane apik beneh kelawan. Soale seniman itu bukan hanya soal karyanya saja. Nggih. Yang terpenting adalah attitude. Attitude nggih. Apa pinter Sunda langit? Attitude tok ngentut. Ning nek attitude nyun sewu solah bawane mboten merati, Nggih. ya wong nyun sewu gila. Oh nggih. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, lah iki genep tenan iki. Agamane ya kuat iki. Kedangaten. Nggih. Asli saking pundi? Ibu Bupati, mbok pilih panjenengan dereng miteran kula saking pundi? Nggih. Kula Widyawati ingkang paling muncer kembang desa saking Laladan Karangnangka, Bu. Weh, ya lagi ngerti kembang dalan saka Karang. Kembang dalan. Kembang dalan ki kok Kembang dalan iki letong lho, Pak. Kembang desa. Oh, kembang desa. Kembang Ya dalan Allah. iki letong. Ora krungu. Kembang desa. Piye? Wae ya Kembang desa. Kembang dalan iki mobil iki ya kembang dalan, sepeda motor. kembang dalan ki tretong. Lah iki dalane tretong. Interpretasine Kyai Kadhan niku nek kembang dalan iki mesti tletong. Ya ora, kuwi ya dibenake kuwi saiki kok. Kembang desa saking Laladan Karangnangka. Karangnangka. Ingkang kagungan Candi Merak. Dadi Klaten menika kejawi kota 1000 umbul ya kota 1000 candi. Wonten Candi Plaus. Candi dina. Lho jare Klaten ya. Lah ngajari apri pinter. Oh iya. Candi Plaosan, wonten Candi Sojiwan. Wonten Candi iki dule Candi Plaosan ki ana Candi Pandelian. Wonten candi kok Candi Pandelian. Candi Pandelian ya apa? Petilasan wisata menika rak wisata sejarah Nggih, wonten. nggih, betul.
wisata alam. Alam ya ana. Nggih. Saiki ana Girpasang, ana Ndeles, ana Rawa Jombor sing bar direvitalisasi. Ana wisata ziarah wonten Jatinom, wonten Bayat. Bayat. Lho terus wisata religi nggih wonten. Religi enten. Dadi Klaten ki sugih. Oh, dadi anu Mbak Apri. Dalem. Kalau nek arep dolan nggone Mbak Mimin yo goleki asmane Mbak Mimin ngono mesti pethuk ning omahe ya. Ampun Mimin. Lah piye? Sukimin. Sukimin. Nek Mimin mboten panggih, Sukimin blantik wedhus. Oh, alah. Oh, alah Min. Kemayune ngedhek. Jenenge Sukimin. Lho, kelahiran Klaten ra kudu ngerti jenenge asli to, Pak. Lah kanggo KTP identitas diri tidak boleh palsu. Iya. Lah menungso ki apa ora diwenangke budidaya to Mas? 2 tahun setengah pandemi lho. Lah terus Pirak pelajaran besar kanggo aku lan sampean. iya. Nek wong wedok mau ngatung wong lanang, wong lanange boyoke ya bekel suwe-suwe. Mula aku ya nyambut gawe. Nggo ngenteng-entengi sing kakung. Iku sik. Pertanyaanmu wong wedok mau ngatung wong lanang lho. Lho kowe iki ya dibojo to? Ya kok ya piye to? Wong lanang di sing kilap ki wong lanang di. Lho, Ora ngono pertanyaane. Apa? Kene rak pun omah-omah. Heeh. Lah nek omah-omah ki kene dadi imam apa makmum, ngono lho. Piye? ya ora kok aku sombong takabur ya. Saking ayuku. Duh. Anak kula menika sampun 8. Weh, edian. 8 ku ya wong kabeh kuwi. Wong kabeh. Anak 8 bapak 16. Edian. Lah saking ayune kok ayune Iya, kok iya, pancen wong ayu. Iya. Anake 8 bapakne 16. Wong ayu kok ora terima anak 8 bapake 16. Heeh. Lho, kurang perwira piye aku dadi wong wedok. Kok sik kok kowe dienggo arisan to, Nduk? Lho tren, Mbak. Rombong kok. Ning bakule rak bangga jadi orang Klaten dengan kreativitasnya masing-masing. Apapun yang ada di Klaten, kalau kamu merasa masyarakat sini semuanya harus dicintai. Nggih, heeh. Lebih bangga lagi kalau Klaten menjadi pelopor gempur rokok ilegal. Oh, nih. Pokoknya sing ilegal itu harus digempur. Iya, sing ora asli-asli kuwi kudu diilangi. Kowe kudu digempur. Apa kabar dengan kamu, Mbak? Kok aku kudu digempur? Nggih. Mas Gareng. Kula tak nyuwun berkah saking Kominfo nggih. Nggih, monggo. Kemudian kula Bapak Aris Baroto, kula suwun pinarak wonten pepanggungan. Awake dhewe iki ben ngerti, Mbak Apri, Mbak Mimin. Pripun sing dikategorikan rokok ilegal. Nggih. Nggih ta? Nggih. Masyarakat ku ya ben pirsa anane ngoten rek. Adaane masyarakat iku wah pokoke golek rokok sing murah weh, sing penting ngebul. Sing penting ngebul. Mas, iki yen ora kleru lho, iki malah ana narasumbere iki. Nggih. Iki apa ya bener iki bab perkara rokok ilegal? Pak Baroto. Lah nggih Pak Aris Baroto. Pak Aris Baroto niku dalem iki ungkur-ungkuran karo gubokku, Mas. Gubok sing ndi? Ning jetis mriko. Oh, nggih ta? Nggih. Oh, lah ten gentan niku Pak Baroto. Yayinipun ingkang pundi? Monggo Pak Baroto pinarak wonten pepanggungan, monggo dipethuk praula. Praula ijar. Wis munggah. Mentara. Pun dugi. Apa to? Weh, lah iki. Wah, selamat malam Pak Baroto. Lah niki Mas, wah niki. Monggo mriki Pak Baroto. Nggih. Tasik kemutan kalian kula to? Tasik. Beberapa kali kok iya. Bapak, Bapak. Kon mboten lho sing nyekel mik niku sing ngangge jaket. Wes mulai dermise metu. Wilujeng dalu Pak Baroto. Nggih, wilujeng jalu Nggih, sehat to, Pak? Pangestunipun. Nggih. Alhamdulillah. Jan. Nggih. Mangke paron nggih. Oke, pun gampil, Pak. Kula seturi. Nggih. Anu nyadong dawuh Pak Baroto. Nggih. Dateng himbauan untuk masyarakat menapa menghadapi dengan adanya rokok ilegal menika. Terus ciri-cirine pripun? Nah, mengkira masyarakat pirsa nek ngene iki aku tak ora tuku jebul iki ilegal, ora mlebu ning cukai resmi ngaten niku. Mila nyuwun dawuh, monggo nyuwun pencerahanipun. Nggih. Nggih, ingkang angka sepindah dalem ngaturaken panuwun dumateng pemerintah Kabupaten Klaten. Nggih menika Ibu Bupati Bu Sri Mulyani matur sembah nuwun sanget dana bagi hasil cukai, hasil tembakau menika saged kagem pawiwahan ingkang nun sewu medeni sanget menika kebak piyantun kebak masyarakat menika matur sembah nuwun sanget dipun fasilitasi
Tepuk tangan untuk Kabupaten Klaten. Nggih. Nggih. Lajeng nyuwun ngapunten Bapak Kepala Kantor kami mboten saged rawuh karena kundur wonten Jakarta wonten acara. Nyuwun ngapunten. Nggih terkait rokok ilegal menika Ki Dalang. Nggih. Niki mboten saresmi ngaten dados ngobrole ya. Oh nggih, santai mawon, bebas mawon. Mboten iki gatekke caluru lak ya kulino ngerokok. Gatekno. Nggih, menika sampun kaping pinten nggih? Sarengan kalih sampun marambah kaping-kaping nggih ta. Sowan joglonipun Pak Tumiyono nggih. Berkali-kali wonten joglo pendopo nggih berkali-kali. Nggih. Dan menika terkait dos pundi? Rokok ilegal kados pundi, Pak? Ciri khas mau ciri khasipun mau. Nggih, rokok ilegal ingkang beredar wonten masyarakat menika kan rokok ingkang rokok polos. Polos. Nggih, rokok polos menika enggak ketahuan mereknya samar-samar. Nggih, mereknya jelas tapi mboten pasaran ndak familiar ngaten. Oh, ngaten. Nggih. Rokok polos. Rokok mimin, rokok gareng ngoten niku mboten familiar to? Pak Gareng badhe sadian rokok ilegal pesen merek dhewe. Lah ngaten menika rokok polos. Polos. Lajeng rokok bodong. Rokok bodong. Kados Mbak Mimin menika namanya ketutupan stagen dados mboten ketinggal bodongipun. Rokok bodong niku tegesipun rokok bodong menika rokok ingkang mboten ngagem pita cukai. Pak, kula nate kepanggih rokok pakai pita cukai, tapi ternyata itu juga rokok bodong. Lah carane nitik cukai niku asli napa mboten pripun? Nah, menika kan untuk mengelabui masyarakat sebagai end user perokok-perokok menika. Menika wonten rokok polos utawi rokok bodong menika dipun sablonan biasa ngaten kados cukai, tapi menika sangat-sangat jauh berbeda dengan pita cukai yang asli, karena pita yang cukai yang asli itu mirip kados arto, dados kertasipun dipun atur saking pabrik kertas Padalarang. Lajeng hologramipun ngagem hologram Pura Barutama ingkang nyetak menika saking Perum-Peruri ngaten menika. Dados menawi ingkang palsu napa naming sablonan piyambak ngaten. Lah mestinipun menawi ningali lak mboten saged cetha, Pak. Nggih. Upaminipun cara-caranipun dinapakaken jelas itu kelihatan bodong. Nggih, menawi hologramipun saged dipun geser-geser ngaten. Mengke medal logo Bea Cukai wonten tulisan RI nipun. Lajeng ingkang cetakan ingkang alus-alus menika nggih ngagem Surya Kanta, ngagem mikroskop, ngagem menika kaca pembesar. Kaca pembesar, nggih. Nggih. Lajeng wonten rokok ilegal malih ingkang rokok salah peruntukan menika. Tegesipun salah peruntukan. Salah peruntukan menika nggih untuk masyarakat awam memang agak awam lah ngaten nggih. Itu menika kan rokok menika kan wonten ingkang rokok kretek, wonten ingkang rokok filter menika sigaret nggih kretek tapi mesin. Nah, sigaret kretek mesin menika cukainipun inggil sanget. Oh, nggih. Nah, sigaret kretek tangan cukainipun alit. Kenapa seperti itu? Karena kalau sigaret kretek tangan kan menyerap tenaga kerja. Nglinding. Nah, terus menika diandhapaken cukainipun. Oh, ngaten. Nggih. Ngagem mesin dipun inggilaken. Mongko mesin iki paribasane sak jam iso memproduk berapa ribu rokok. Berapa ratus ribu batang. Lah menika ingkang nakal-nakal menika diijolaken. Oh. Sigaret kretek mesin dipun tempeli pitanipun sigaret kretek tangan. Oh, supados murah pajek. Murah. Oh, nggih. Rokok kretek menika kan pitanipun panjang nggih. Melintang saking rokok menika. Lah, menawi mesin kan alit kotak ngaten nemplek wonten pas bungkusipun disuwek menika katut. Menawi ingkang kretek kan panjang. Nah, menika dipun tempelekaken ngaten untuk mensiasati pungutan cukainya. Niki, Pak. Sing perlu kula pertanyakan. Kalau melanggar itu pasti ada hukumnya. Leres. Terus sing dihukum niku napa? Sing dihukum napa? Sing dihukum sing penjual atau pemakai? Nah,
Ngaten. Rokok polos, rokok bodong menika kan mboten bayar cukai. Sama sekali dhek nyolong. Nyolong bener-bener 100% nyolong. Menika kenging pidana kurungan. Pidana dipun kunjara, pidana penjara. Nah, menawi kados ingkang contoh sanesipun kala wau, menika kan tesih bayar walaupun dia bayarnya Spanyol lah, separuh nyolong lah gitu. Lah menika kenging pidananipun sanksi administrasi kali kalian denda berapa nanti berapa kali ngaten. Oh nggih. Wis rada terang ya Mas Gareng. Ayo kita ikut berpartisipasi mengisi kemerdekaan dengan hal yang positif dengan cara gempur rokok ilegal. Matur nuwun Pak Baroto. Kang matur sembah nuwun. Pedalipun monggo pinarak lenggah malih sembah nuwun wiwit pelaksana. Pak Baroto. Nggih, yo lenggahe Pak Baroto dihormati lagu-lagu perjuangan untuk munggah semangat nasionalis. Monggo, yo. Dari Sabang sampai Merauke berjajar pulau-pulau, sambung menyambung menjadi satu. Itulah Indonesia, Indonesia tanah airku. Aku berjanji padamu, Indonesia tanah airku, tanah airku Indonesia. Garuda Pancasila, atulah pendukungmu, patriot proklamasi, setia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sentosa, pribadi bangsaku. Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Belas Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka, nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka. Selama hayat masih di kandung badan, Kita tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia membela negara kita. Halo, halo Bandung, ibu kota periangan. Halo, halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah lama beta tidak berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi lautan hati, mari bung rambut kembali. Merdeka! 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 Merdeka. Alhamdulillah. Rumangsa bunga nggih Mas. Wis nampa dawuh saking Pak Baroto. Laras. Nggih. Jadilah orang yang merdeka tanpa melanggar hukum-hukum yang ditentukan oleh negara dan agama. Nggih, betul menika leres. Mas Gareng. Nun. Mbak Mimin apa rak wis jumeneng ta? Nggih. Saiki genti Mbak Eka Suranti tak aturi tindak ana kiwa kotak. Yo diaturke beksan lengger babar pisan. Eling-eling Banyumasan. Monggo. Monggo Ca, yo diaturke.
Eling-eling Banyumasan gitu bersani Mbak Eka Suranti. Nggih. Monggo, monggo ayo.
Mbah nuwun. Wah, iki sing diarep-arep saka Mbak Eka. Jadi ada variasinya. Nggih, nggih. Oh, bestiku berdua kok duduk. Ayo, ayo. Wah, ayo besek. Besti kok. Oh, besti. Mas Gareng. Apa? Apa Mas Bayu ki ra pirsa ya? Apa ta? Aku kan job luar kota wis rada kurang. Heeh. Kan digawe karo Eka. Digawe piye? Kan kono golek sing cara ra bener aku didukunke men ra payu luar kota. Oh, dadi kok disaingi karo Eka. Nek dinalar ayu ya ayu aku, prigel ya prigel aku. Kok laris kono nek ra kan wonge ra sak bae nek serik. Karep bersaingi secara sehat ngono lho. Kok aku didukunke men ra payu ya piye ya, Pak? Anu saranku gur siji. Apa, Mas? Nyebut. piye ta, piye ta, piye ta. Kaya ngono kok ayu kowe iki kepiye to? Gareng. Aku krungu Mbah Imin ngomong apa mau? Jare kowe ndukungke. Jare kowe nyantet Mbah Imin. Heeh, supaya ora payu. Mergo dheweke lari ning luar kota. Kowe ndukungke supaya sing laris kowe iki kothok obrok ora payu. Ora ana kekuatan kang luwih gedhe kejaba kekuatane Gusti Allah. Lah ya betul, betul. Kok dadak merdukun, dadak nyantet tapi pamrihmu apa? Men rezekine mlayu nang benamu kabeh aja. Kok sik ta dirampungke sik ana. Perkara dirembuk Aku ngono lho. ki ora seneng awake dhewe padha-padha wong wedon. Awake dhewe padha-padha wong wadon. Dadi aja mitnah kaya ngono. Aku dikanani apri, lek jope dhewe luar kota, job Jakarta wis berkurang to, krungu kabar nek tok gawe, tok dukunke men aku ora payu. Apa ora? Lho, terus gunane ki aku ki apa? Ora ngerti jenenge wong darbe Nek melek. dukunke kowe ki untungku ki apa aja mitnah ngono kuwi. Kowe iki seneng melek muluk barang kang melok kang kudu jatahmu. Ngangah-angah uripmu. Lah wis dikek rupa ayu, prigel joget, mbok yo wis porsimu ning kono. Sabar Nyi Blorong, sabar ya. Sik lho Lek, aku ki kurang piye? Aku ki mau mangkat ki ya wis disabotase karo Mbah Imin. Sabotase anggon perkara apa ta, Mbak? Piye ngapa nek? Kah, pokoke engko mbuki kok ora kena ayu-ayu. Pokoke kok ora usah nganggo penganggon apa-apa. Pokoke aku ki kudu luwih ayu saka kowe. Lho, Kowe nek nganti kowe ora arep luwih ayu saka aku tak santet kowe. saiki wis terbukti to. Lah ngaten iku. Ya saiki antarane Mbak Eka karo Mbak Mimin lho. Saiki wis ketok to. Lho, aja meneh kok Eka. Piye? Bojomu merene iki lho ora itu ayu-ayu. Disaingi karo iki. Saiki ngene wae. Lho, iki nyatane ya cetok. Saiki Mbak Mimin dina wis ketok luwih mengingi, ya ora? Ngingi. Kok mengingi lho. Jaran perbawane iki perbawane luwih. Nek mboten percaya niki wau iki chattinge Mimin iku lek ngancem-ngancem kula teng mriki. Wah, Niku saged dijadikan barang bukti. Sing salah sinten, sing bener sinten kok kula dikira nyantet, dikira gawe-gawe. Niku pamriyen napa? Kados kula niku dadi wong niku napa entene? Kula niku nrimo. Saiki kene ae, diflorke. Nyuwun pirsa karo pamirsa wing laladan Klaten. Mimin karo Eka apik endi ayu endi? Tekan. Ayo coba. Diflorke. Anu Mas Gareng sing anu nengahi coba. Nek iki netral. Saking hati nurani yang paling dalam antarane Mimin kali Eka niku ayu pundi? Harataya. Matur nuwun, Pak. Matur nuwun sedaya mawon. Lho, fakta Kiai Klaten lho iki. Nek kowe iki ora usah mitnah aku ya lek iki me. Mas Sik Pri, nek kowe ger disepelekke le ngomong aku. Rasa sing ngomong ayu Mbak Eka, marah ra diladen wong lanang. Coba. Mergo kuwi nyawang dengan mata telanjang. Nek kok nyawang dengan mata batin tetep milih Mimin. Ora ana mata kok dasteran ora ana. Maksudnya ki mung mergo kesing tok. Nek nyawang mata ayune ayu Eka. Nek nggo peranaan kok apik Mimin. Lho, mesti kan ngono. Oh iya, ana nggo golek turun bibas, nggo golek turun bibas. Bibas iki wedhus iki. Coba kaya ngapa diflorke. Florke ngono. Coba. Ditakoni. Ayo. Bapak Ibu sedaya pamirsa ingkang kepareng rawuh wonten Pemda Kabupaten Klaten. Heeh. Mimin kalian Eka ayu sinten? Lho. Matur nuwun, Pak. Bu, sedaya matur nuwun ya Allah ya Gusti, matur nuwun. Jenengan niku ya Allah rungokno. Ojar. Iki sing muni ayu Mimin gur siji. Sapa? Tukang ngenom ki lho. Mas Rinto. Kepo lirak-lirik wae. Wis ben Pak Towi pancen ya selerane sing ngene iki. Piyai iki ya pirsa, ya ngerti, ya genah milih ka sing orisinil. Lah nek milih kowe ya lek ki men apa
tok tek tok tagong tok tok tek tok tek tagong. Malah iso jaga maling. Iki asli, wong lanang kok milih kowe iki terus le gunake piye? Lah. Tinggal dari sudut mana? Alah sudut yang tiga-tiga ora iso. Mbok wis nglengganani nek dalane buntu ngono ya to, Lek. Wis. Lho, mula ngene lho wis, ora usah dadak nganggo berdondi. Antarane Mbak Eka karo Mbak Mimin kuwi ana keluwihane, ana kekurangan. Lah leres porsine dhewe-dhewe. Nek kowe iki rak wanita bertelalim mungil. Ora. Oh, kae lambene. Kudu kuwi. Wis celuhak-celuhak. Wanita Rainaga. Jadi sebenarnya gini, Aku mulane ora seneng nyambut gawe karo dasawis pangen. Weger wae. maksudnya gini loh Pak, semua orang bahkan wanita pun berhak menjadi garda depan dalam membangun bangsa ini. Betul. Contohnya Ibu Bupati Klaten nyatanya Putri. Iya. Mbak Eka juga berhak berkarya dengan caranya. Mimin yuk berhak eksis dengan karyanya. Tapi yang Bu ya Sri Mulyani garda terdepan kowe iki kenal pot. Iki yo garda. Oh, garda apa? Gardan. Mas Gareng, Mbak Eka, Mbak Mimin, Mbak Apri, rumaos bombong dalu menika dipun lenggahi Kanjeng Bupati Sepuh, Bapak Haji Soekarno SMU. Sakmenika lenggah wonten Komisi 4 DPR RI. Pepundhen kula Bapak Tumiyono MBA. Bapak Haji Tumiyono. Selaku Direktur Utama Widodo Makmur Perkasa. Bapak Bagus Rahmaya Jati SPT, Koordinator Analisis Kebijakan Ahli Madya Biro Infrastruktur dan Sumber Daya Alam Jawa Tengah. Nggih, Bapak Aris Baroto kala wau penyuluhan saking Kominfo. Nggih. Tuwin Ibu Kadarwati selaku anggota DPRD Jateng. Nggih. Bapak Sri Nugroho lah niki. Napa? Selaku Kadin Kebudayaan, Kepemudaan dan Olahraga Pariwisata Kabupaten Klaten. Nggih, krungu Pak Srinu kok terus guyu ki ngapa, Lek? Aku angger wayahe hari jadi Klaten, event Klaten, mesti Pak Sri Nugroho ki sing apel nang nggon aku sesasi ping 18. Mesti kuwi. Oh, anu gandrung kalih panjenengan. Pak via WA mawon mboten, tetep kula badhe ten daleme panjenengan. Oh, ngoten. Mbak Mimin sesuk disengkuyung yo acara ning kono. Oh nggih. Pak, Mbak Mimin sok sengkuyung ya acara. Oh nggih ngono kuwi. Ning kok nek pas ora dibutuh yo WA 3 sasi pisanan mboten purun. Ning nek arep ngono ki mesti Pak Kadin iki golek syarat ya, Min. Syaratnya napa, Pak? Klaten ki supaya maju apik kudu ditumbali wanita asirah naga. Ya ora kok ya. Mesake sia-sia kuwi jenenge karo padha titake Gusti kok sia-sia. Mulane Pak Kadin sok kulino rawuh ngene Mbak Mimin. Kuwi berharap Mbak Mimin gendang rawuh rene. Ya ta? Ya no ngusung tratak, ya ora. Bawangan kelir, ngusung debok sapa nek ora iki? Peniti. Beliau ki nguwongke, Mbak Mimin ora kudu jenengan sing ning kantor ning kala mongso aku tak suran daleme Mbak Mimin luar biasa beliau. Nah, mulane diuwongke soalnya ngerti dudu wong terus diuwongke. Pejabat dulu ya kedah jemput bola toh. Jemput bola men ngerti aspirasi masyarakat arus bawahi kaya ngopo ora mangtaun ABS. Min jujur Min. Napa? Ning ngarepe wong akeh. Ya. Kowe nyawang Mas Bayu ngono piye? Nek pas nganggo blangkon, ngagem kejawen. Nek cara basane keren berharisma. Berkarisma. Berkarisma. Kok rasa gune to? Kok rasa gune? Piyayine lho. Tur upama aku dadi wong wedok niki aja. Oh, upama kowe dadi wong wedok, lah kowe iki wedok apa ora? Imbane. Lho bocah Andre. Nek wis ngalih ngabari. Imbane. Apa? Ya imbane nek sapa to sing ra pengin Dipek Mas. Dadi kowe apa dipek Mas Bayu piye? ya matuk to. Mas Bayu mantuk-mantuk ki, Lek. Ya Allah, pengen mbok ceraki jare. Wis kono PMU, nggo ganjel-ganjel kotak lah lumayan. Nanti dulu. Kok cempolone kok ngono ya, Jess? Aku trauma kok kaya ngono. Karo cempala kok trauma ki napa? Merinding ngono lho Mbak Arlani. Wong kan tutuke bathuke niku ben ana wong sing fobia ketinggian, wegah meneh. Ana sing fobia nek ana balon meletus kaget. Iya. Aku nek ngerti cempala ngono kok malah ketagihan ya. Anu fobia ya, fobia.
Bupati kula nyun pangapunten. Kula dadi korban terus nyun pangapunten asine kula nek attitude mboten tersangka teriak korban iki meneng iki. Niki enten awala. Selamat hari jadi ke-218 Kabupaten Klaten dan hari ulang tahun Indonesia ke-77. Nyuwun sinom parijata kanthi cakepan nulado laku utama. Katur Bapak Haji Sunarno dan Ibu Bupati Sri Mulyani dan Wakil Bupati Bapak Yoga Ardaya dan seluruh pejabat Pemkab Klaten. Dengan implementasi kurikulum Merdeka kita wujudkan pendidikan bermutu, menyenangkan, adaptif dan berkarakter pelajar Pancasila. Saking Bapak Wardani Sugianto, Direktur SMK Kemdikbud RI Stek. Nggih, Republik Indonesia. Wardani. Monggo menika wonten tali asih 2 juta rupiah. Nuwun Pak Wardani. Nggih, ya diaturke sik Mbak Eka Suranti. Ayo Mbak Eka diaturke. Mboten kula. Nggih nyuwun ngapunten ki ndak kula dikira lancang. Nyuwun ngapunten menika puja kula. Sampeyan sik izin karo danyange sik. Ora iki lagune apa? Sinom parijata. Kowe anggar tiba sinom paribasa kowe ya. Ya sia-sia ta. Jatah Eka kok meri. Ya diaturke sik, diaturke. Monggo. Kakung Haji sing putri sregep ngaji sahadaten loro ing warnane ngucap syahadat tauhid lan syahadat rasul. Wis kuwasa rukun Islam cangkem 5 iku dadi wajib pira ingkang tak tindakna sing guyub-guyub
sembah nuwun sampun dipun aturaken Mbak Eka, Mbak Mimin, Mbak Apri niki didum. Oh menika didum. Nggih. 300, 100, 100, 100. Amin, amin. Matur nuwun, laris. Didum sing rata ya. Matur nuwun Mas Bayu menika kagem rejeki kula Alhamdulillah. Apri. 100 kuwi ya sing cetha. Iya lek iki wis adil iki wong telu ki wis. Lah ya wis no. Ya. Matur nuwun. Nggih, sami-sami. Mangan kupat lawe tahu wonge papat duwite kok telu. Ya. Wah, wong ki nrimo ora kesusu entuke malah saya akeh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Menika rejeki iki sangkan paran. Sangkan paran ora ono sing ngerteni. Pira Mas? 500. Nyuwun tulung didumke ibu-ibu Waranggana tengen kuwi iki 100 wong 5 pas. Ngatus. Heeh. Aku nek arep ngelongke kadowan. Nggih. Ki, ora nggo aku to? Lho ibu-ibu no, sesore wis enggak kok. Lah apa ora iso to ngelongke dhewe rono? Adoh ki lho. Mbok ya ditulungi. Oh, alah ngene tak daku sedulur ora gelem. Wong ngene kok. Iki do butuh ora? Kok nesu iki apa ta? Karepku wong nyekel dhuwit iki nesu entuk. Wong kok 100. Ya. Lungguh tok. Terus piye? Wong ngadeg kowe ora njaluk 100. Mbok ya serana. Nyami. Kowe butuh. Kok lawange aja dikunci ya. Arep ngopo? Ya dikunci ra iso mlebu omah. Oh ya. Ya. 1000, 100. Nih, dar sini. Kok nesu iki ngapa serasa muring-muring ta? Lho aku ki wong udan jenenge kok nesu piye? Kowe ya butuh. Butuh. Syukur. Agar arep entuk duit prewangane metu. Iya. 100 ya. Ane ye. Ora wong aku malah ra entuk lho ni. Nya ni. Oh. Nggih, terima kasih Mbak Mimin, Mbak Apri, ayo jumeneng rene. Aku rumah aku dina iki ora gareng. Lah apa? Bendahara. Ora apa-apa no jenenge. Terima. Mas Bayu. Dawuh. Ana wong ora diduwi duit kok kowe malah turu kowe. Kowe ngece kowe. Alah Pak Sarman. Ngece. Kok ya iso-isone ya ampun. Ana wong ora entuk duit malah mbok tinggal turu ngece kowe. Kowe bareng nglakoni ya aja siang. Lakoni apa? Pak Sarman iki ndongake sampeyan ki ora turu kok masane. Dongake kok merem. Yalah, Pak Guru ki nggo menawa kene kringete sak grontol-grontol iso-iso ele saring ngono. Wes aku wis pokoke. Mbak Mimin, Mbak Apri, alhamdulillah menika rezeki wis tinampa. Alhamdulillah. Entuk ya sing urung entuk ya masalah. Wong ki mbok ya wis ta. Aku tapi Rezeki ki wis ana sing ngatur to, Pak. Innallaha masobirin. Nah, Orang yang sabar kekasih Allah. nah. Nggih. Wes aku trimo Pak Tumyono sing ora trimo. Walah. Lambe terus Sisan. angger wae. Wes ben aku arep golek dolar kok. Mas Gareng. Apa? Dari Sapa ki? Detku. Bu Silvi. Loh, iki lho, bojomu ra pelit. Ya bojomu lomo, nyatus. Kok bojomu ki? Ya wis tamponen wong ya. Wis trimo ta 100 ta? Hah? Mongko iki jek sak yuta ya ta. Engko tiba. Ya. Catos ya tamponen niki jek sak yuta. Yo bae aku bolomu, Aku bolomu. Mbak Apri, Mbak Mimin. Nggih. Anu nyuwun berkah pupuk timbul saking Kanjeng Bupati Sepuh mbok menawi. nggih. Anu nggih, Bapak Haji Sunarno mbok menawi kepareng. Boten ngira-ngira hormat Bapak Nggih. Haji Sunarno Nggih, SEM. nggih. Menawi wonten danganing penggalih. Katuran pinarak Pak Narno pripun? Oh, idem kemawon. Oh, idam, Bapak. oke, boleh. Nggih. Nah ngaten terima kasih. Oh, yo wiwit ngaturke nawala. Nyuwun bajing loncat. Katur Ibu Bupati dan masyarakat Klaten.
Nggih. Wilujeng Ambal Warsa Klaten yang ke-218. Leres. Saking Bapak Tris Jakarta PT PP Persero. Menika tali asih 1 juta rupiah. Iya. Sak yuta nyo Mas Gareng. Lho. Oh, sak yuta. Aku gal kan ngedum neh. Ora sak didum, ora sak joget. Syaraté siji wae. Sapi suarane piye? Moh ya wis. Oke, sak yuta ora gelem. Wis. Oh, tak pateni kowe. Wong iki santai wae. Aku ora tenan. Aku trimo. Ora terima? Pak Tumio. Kok bola bali ya. Gawa asmane Pak Tumiono terus sampeyan iya. iki. Yo, bajing loncat sing bawa nyuwun tulung Mbak Eka Suranti. Mangko sing beksa Mbak Apri. Nggih. Mimin. Piye, Mas? Kowe ra joget ora nembak kono jaga diesel ya. Mbak Mimin, panjenengan rak urung giliran bawa ta? Dereng mangke. Nggo niki tak aturi 100 sik nggo tombo. Engko nek wis enek sing ngersake. Pangestunipun. Diaturi. Panjeri sik, Lek. Nggih. Sapa ngerti engko Pak Garoto pengen duet karo aku. Nah, Sapa nggih. ngerti engko penyanipun Pak Nugroho Kersa. Seleramu ki apa wis ganti to? Lah piye to? Kowe karo kaya nokan kok lomomen iki. Rasane kok ngono. Nyun sewu, ini aku pernah ngobrol karo penyanipun Bapak Haji Sunarno. Heeh. Bapak sepuh. Ndelah ki jajan soto karo aku ora sengaja. Aku kan ya pekewuh jeneng aku wong wedok arep caket-caket ya pekewuh to rada ngadoh. Mriki Mbak Mimin mboten napa-napa, santai mawon. Terus beliau ngendika ngene iki, Mbak Mimin wong sing model kaya jenengan ku Klaten kathah Pak. Aku ya ngono kuwi. Langsung beliau ngene iki, Mbok Injiya sak perangan dirangkul. Ayo diarahke. Diajak berkesenian. Umpama ora iso kaya jenengan karo Mbak Apri sesuai dengan bidangnya masing-masing, Betul. mbok diarahke. betul. Lah, niki kula total enten wong 200, Pak. Lah oke men terusan. Kok Lek muncul-muncul oke. Nek berarti beliau kan turun ke bawah. Nggih, Aspirasi Mas peduli. apa? Jadi Semua semua jodoh kae kok ora. Masih setiap makhluk di dunia ini pasti tuh punya tugasnya masing-masing nang alam Betul. donya. Hanya skenarionya saja yang lain. Lah, pinter. Nggih. Dadi nek kabeh ngemohi, keluarga ngemohi, pemerintah ngemohi, terus pemuka agama ngemohi, nek dia mencari kenyamanan di luar sana, malah timbul masalah baru yang lebih kompleks Nggih, to lah. betul, Ora ya betul. kudu dirangkul. Mula dikoordinir dikai napa gawean sing jumbuh karo Nggih. kabisane. Aku yang gumun lho, Pak. Ora someteng kok gurmana, aku tukul ae ngono lho. Ya ora kudu ngono. Ya ora wong iki pancen kodrate kaya Kale- Mbak Mimin, Nggih. saderengipun bajing loncat ya diwaos sik niki. Ayo. Nggih. Wah, aku jegok barang. Dehem kok jegok. Penyerahan bendera merah putih. Bismillahirrahmanirrahim. Penyerahan bendera merah putih dalam rangka gerakan nasional pembagian 10 juta bendera merah putih diterima oleh perwakilan warga masyarakat yang menyaksikan. Lajeng Ibu Bupati berkenan untuk menyerahkan. Oh nggih, monggo. ngaten. Monggo niki. Berjumlah pinten niku, Mbak? Menika 10 juta bendera merah Serentak putih. nggih, nika perwakilan dipun pasrahaken dhateng perwakilan. Nggih. Monggo ingkang kawogan ingkang badhe nampi bendera merah putih. Mbok dari kalangan seniman ana sing makili ngono lho ya. Kowe iki Min, kowe penduduk kene to Min. Nggih. Ana Min. Monggo cok kanthi anu ladrang wilujeng. Monggo. Monggo nyuwun aplausipun tepuk tangan untuk warga Klaten pembagian bendera.
pisan Mas Pandu. Para kadang kula suwun ngaturaken lagu Semangat Juang 45. Monggo ayo diaturke lagu Semangat Juang 45. Monggo ayo. Komandan bareng maju, tunggal tekad rahayu. Merdeka, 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 bumi kelahiranku. Merdeka, merdeka, merdeka. Yuk, dua kali. Yuk. Kalau kai gembira dikulek bekang ale-ale abang putih sang diwarno itu ada sejatinya. Negara kita mus merdekakan atas dasar Pancasila. Cuma di Malang tanggal itulah aku kesaksinya 7 tahun 1945. Rambate roto hayu, rambate roto hayu, komandan bareng maju, tunggal tekad rahayu. Merdeka, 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 bumi kelahiranku. Merdeka, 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 komandan merdeka. Terima kasih luar biasa, kompak oleh mengibarkan sang merah putih. Makane aku kuwi paling seneng apa ngene iki lho. Pripun, Mas? Sing diarani merah putih itu ya yang bener ini, merah di atas, putih di bawah. Nggih. Kalau diwalik dadi Polandia ya di jane ngene iki wis ana sing kembar Monaco ya merah putih, Mas. Nggih. Ning iki yang merah putih artinya ada. Iki, Apa arti dari merah putih? Iki sebagai memberi spirit kita. Nggih. Meraih sukses. Kuwi merah kuwi meraih sukses. Rah ki rahasiane gampang. Putih puruna usaha, aja seneng merintih. Dadi ora kena sithik-sithik sambat ya, Mas. Kudu budidaya. Semangat. Nggih. Matur sembah nuwun sampun dipun tindakaken menika pembagian bendera. Yo saiki ngaturke bajing loncat dibawani Mbak Ika. Monggo. Dinggo panjer sing bawa 100, sing joget 100. Nyo Mbak Ika, Mbak Apriti. Ayo le. Semangat Mas Gareng. Semangat. Ayo le, dadi wong tuwa nggo patuladan. Semangat le. Ora kena merintih. Kabeh iki kudu budidaya. Semangat 45. Jane arep semangat ora entuk dit ya semangit. Ya ora apa-apa. Yo, bawani sik. Monggo. Gunung. Metu gunung mbok bedor apa sipir apa? Lecen bawane cakepane ngono. Pak Kapolres, glir iki Mas Gareng sing ngopeni ngoten niku Pak Kapolres. Apa ta kuwi yo? Lah gunung bedor kuwi ya. Lah aku lek arep main piye wong aku urung mbok kei dhuwit. Oh ya wis berarti nek dikei dhuwit ndak nggo main, lu wong rasa. Ya. Ya. Or kowe mah gawe jogangan. Ya wis. Iki lega Pak Dandim, Pak Kapolres Ya rawuh. wis, ketika ide nggo main kok rasa. Dilapor. Rasa ya kaya. Aku terima.
Kok dadi wong tangga contoh malah kaya ngono. Kok sing Gusti aku trima Pak Haji Tumiono mboten trima. Kok hubungane ya nek nalisir ya ora kersa Pak Haji Tumiono kok le apa dibela. Ampun Pak De. Mimili ndak saitone rodi. Ana wong golek kok ndi. Lanjut. Galunggung ka saking Bulastri Nelinggi sawer Rp250.000 kangge Mas Gareng. Di antara sekian pasti ana sing ternyuh nyawang aku. Kangge Mas Gareng wayang kulit. Oh mengke gara-gara medale Gareng wayang kulit. Gareng wayang kulit engko metune. Sabar. Jare inallah ma sabirin. Sabar. Piye to? Lah iki limbukan iki lho metu Gareng no. Engko wah lek ku maca kelancangan iki. Macane iki ya dipaske gara-gara. Oh lah nggih. Lah nek layange tekone saiki. Aku ngerti wong ngene iki melu Pak Anom. Lanjut. Gunung Sumedang ketunjang Talaga Sokawaya narung becik di tengah gunungan Gula pundung kurisungkur gula sungkan Renggutak sakuring-kuring hiye Apa kuwi? Renggutak sakuring-kuring sireng gareng gutak tumane jengking Gareng botak tumane jengking. Tandang ngono Mas iki masalah Kowe iki wong ayu lho. piye Ora kurang gawean kok nyawang tumo barang. Wah, rupamu ayu. Ngapa? Aku seneng. Piye? Aku seneng ka. Aku seneng. Tunggale ya. Ayo. Serba salah kowe. Tari Tarim dundang ika lho, Rem. Tarima Sekawaya ngancik ligareng ngancik Lho wis mulai nyang-nyangan kok dilokat rak ngancik. Kena tiram tak tunda ngenteni alun-alun dadi. Bali meneh. Ngancik di negara suku Kimin. Sunda kok Sukimin. Suku Yo buka celuk. Mbak April beksa. Ayo. Yo. Ayo buka celuk. Kok malah melu yo. Wah iki kok celuk ya. Iya, kaya
sembah nuwun sampun dipun aturaken bajing loncat. Nggih. Mbak Apri wis ngetoke keprigelane, Mbak Eka wis ngetoke keprigelane. Kari niki berdua Mas Gareng karo Mbak Mimin. Nah. Mriki Mbak Mimin mriki. Pun. Apa? Kula nyuwun ngidam sari Mas Gareng gandrung Mbak Mimin. Nah. Oh, ora penak. Nembang kei pasangan. Oh. Mbak Apri mau ijen, Eka ijen. Nembang kei pasangan ora iso digunakake nggo apa? Mas, Apa? kita itu pemain watak. Watak. Jadi neng panggung, oh, Mimin dapuk ke Ratu Kencana Wungu. Upamane. Kowe kok kencang alu iki. Kencana wungu kok kencang alu. Kita itu di panggung itu berperan apapun. Dhisik zaman kula durung nganggo nyamping durung gelungan, Mimin kok dapuk nge-MC. Kula ya nge-MC. Manut dawuhe. Kita kan pemain, kita bersama. Pemain itu harus all round. Lah, jenengan didapuke karo Bu Fahmi ya matur nuwun. Karo Mimin ya kudu alhamdulillah. Lho dadi partnermu siapapun. Jenengan ora matur Mas Bayu kudu manut. Beliau iki sutradarane pepanggungan. Iya. Jadi monggo dirahapi sekenyang-kenyangnya. Bawane ngidam sari, ayo. Engko lagune tembang kangen sing nembang ben Mbak Fahmi. Ning sakniki bawa sik berdua. Monggo Mas Gareng arep mbok rangkul ya karepmu. Wis, ayo. Kita acting ya Mas. Loh, acting itu harus totalitas. Do sialku. Do wong ayu. Wae kok ngono. Etok-etok iki wanodya sak alam donya iki sing paling ayu mung Mimin. Lah nek ora anu Rasa gagas Eka, rasa gagas Apri. tak tomboki 1000 kowe wae nyah. Wah kok iki wajibane dhewe-dhewe. Mas penyanyi gareng lho. Iki Klaten iki bangga lho. Klaten iki kota dalang. Argular wayangan dalang gonta-ganti Klaten iki kasembadan. Kota ketoprak. Nek jane kene mengarep adol wirang, ngopo dirusuhan kene? Lho. Ya. Mas Wawo. Mas Gareng. Oh, Mas Gareng to. Oh, Pede. wah. Wong nrimo ing patung kuwi bakal entuke piro iki? Wah, senengane kok. Ya alhamdulillah. Wong ki mesti ana sing trenyuh nyawa. Nah, Hari ini aku betul-betul tujune kok tak sia-sia nek ora sing treyuh sapa? TLK. Apa kuwi? Telek. Duh, Miminku. Nah, ngono. Aku bareng itu kok Ibu Bupati semangat opo tak pangan. Nah, ya wis. Kang Mas Gareng, Opo yai? kaya kejugrukan Wukir Sari Kaaroban Segara Madu. Iya. Datan bisa linukis dening tulis rineka dening ukara. Iya. Ngalam donya kirana manodya kang mongkok bombong atine kejaba mung aku Mas Gareng. Opoe pangan ayo. Mas, Ayo. niki lho kula Min. panjenengan astanu lho menika calon putra panjenengan menika Kang Mas. Menika lho Kang Mas. Ya Allah. Aduh Kang Mas. Aja brobosan. Menika putra panjenengan aktif Kok tekan kene iki lho. Kok tekene kene kok. Kridanipun putra panjenengan benjang ngungkuli panjenengan ngaten lho Kang Mas. Oh, ngono ya. Injih. Yen pancen ngono Joko nang kantungamu aja nganti rusak. Omong apa? Omong kaya wong kemu. Perkara ngene mungkuk-mungkuk ya. Kudu sing totalitas siapapun partner. Iya. Aku ora mung total, aku Leo. Wah, aku ora banyu putih. Yo wis pokoke Nek jenengan ora total dalang sak Klaten tak pengejak jenengan lho. Kota dalang lho kene iki. Lho, Mula diakomodir karo Ibu Bupati karo Dewan Kesenian lho. kok sik kowe iki kedudukanmu apa? Masa nglarang wong ngejak aku lho. Lah nek jenengan kredibilitas jenengan dihancurkan ning malam ini lho, dipertaruhkan malam ini lho. Lho perkara ora gelem karo kowe kok terus ora entuk tanggapan iki lho. Sak leker genthonge kene iki dalang manut Mimin. Loh, kok ora elok. Oh iya ta? Heeh. Umpama Loh. Ayo. Ayo Mas, anggepen kuwi ayu dhewe ngono lho. Pepujane ngati. Kang Mas,
Apa ya? Menika wonten peksi sami cucuk-cucukan kan gambaraken kula kan panjenengan. Menika lho Kang Mas. Lampu ngono lho. Etok-etoke, wah dijak basa kiasan kok ora iso. Oh iya, kaya ana manuk cucuk-cucukan. Yo, cucuk-cucukan yo. Nggih mboten wonten papan mriki to nggih. Lah kaya manuk karo manuk. Oh. Wong Semarang ya tak platok. Lah kaya iki lho kaya manuk loro kaya cucuk-cucukan. Wow, ora ngrungokke gunemane rol. Ayo. Mimin. Injih. Manuta pun Kakang laden ana ya, Nduk. Nah, ngono gek diladeni ngono. Ning ngetrek ngono. Yo umume ae, Mas. Mak. Wong ladene lho treke mlaku lan yo ngene kok. Kok sakate garap wong wedok kowe ning ngetrek nyam niku Lanjut. perlakukanlah pasanganmu dengan syariat yang benar. Betul, Yai. Nyun sewu ya iki ora aku jorok ora. Arep garap bojo ki nyun sewu karo ngatuk karo piye karo iso. Ning adape menungso iku kudu kewan. Dadi tetep kudu tertutup dalam satu selimut. Lho, ngono kuwi. Kok garap ning dhuwur truk penyan kok biasane ning galengan mapan. An bercocok tanam lah. Lho, Klaten menika lubung pangan lho, Klaten lubung pangan lho. Iya. Lho, lah ya an padi apa? Beras rino. Lho, lho Klaten niku bangga Lanjut. penyangga pangan kok. Kaya ngene wong lagi cilaka. Wong nandang asmara. Asmara kaya ngene cilaka. Elak bak suarane. Coba suarane kaya apa, Mbak Mimin? Apa? Piye to? Suarane kaya ning film Cunyil kae ngene. Apa to? Semua orang itu punya talenta karakternya Iya. Betul. Mimin kon padha Budar sini ya ora iso. Ora iso. Budar sini kon kaya Mimin ya ora iso. Ora iso. Jangan nek beda itu dianggap salah itu keliru. Nggih. Indonesia itu besar karena keanekaragaman loh. Berbeda. Karena heterogennya itu loh. Iya. Nek Mimin beda kok harus dianggap salah. Mimin beda dianggap elek. Boten. Mereka pemikiran yang sempit menika. Iya. Raja Wonten ta Bupati. Oh. Golek kesaksian. Iya. Yo, lanjut Mbak Mimin. Suarane lho apa? Apa ta? Ayo. Apa ta? Nganggo atraksi mic barang. Biasane kene. Dewe. Yalah. Cilik. Dewe. Menjelang masa menopause ki anu ya bedaan. Sapa? Aku Mas. Sapa? Menjelang masa menopause iki suarane sak kaya Kowe iki dhisik. mau sapa riyen? Wong kok Yo, lanjut. Dewa Jawa Dipangku, Mas. Mas kaya Gatot Kaca pergi wong ae lho. Pangku, Mas. Dipangku. Nah. Yo, karo nembang. Sik, Min. Sik, Min. Apa? Kok grejel ki apa, Min? Mas. Uwong ki Kuwi wirane ku lah, wali. anatomi tubuh manusia ki berbeda-beda. Ana sing sikile dawa, ana sing sikile cendak, ana sing irunge pesek, ana sing irunge mancung. Trima wae ora apa-apa. Engko nek kulino penak-penak. Ya. Ngawat lho, Mas. Kaya dandani usuk. Arek iki. Memang nyun sewu. Ana ndi Pakde? Pancen sasa kok Pakde ngono. Ndang ndi Bude? Pancen aku takoni aku wong wedok sejati. Takoni. Ning saya di atas panggung berperan seolah-olah wanita. Lah terus piye? Perlakukan dia seolah-olah pasangan. Lah kono ndi? Iki aurat lho, Mas. Aurat piye? Aurat kok di Aurat isine anduk ya aurat apa? ya nek kecekele anduk ya anduk, Kaos kaki ya kaos kecekele kaki. seporet ya seporet ngono wae. Lah kowe ora entuk dituthuk, mbok tuthuke aku kene iki. Jangan ngerti ra kegunaan ASI ki apa? Apa? Air susu ibu. Ah, 0 sampai 6 bulan bayi itu eksklusif diberikan ASI tok tanpa makanan pendamping. betul. Loh. Kuwi yang 0 sampai 6 bulan. Heeh. Lah aku. Lah nek kowe kersa mbok bertahun-tahun mbok nyong.
Gelem aku asi. Air susu iblis. Alah, masa salah meneh. Eneng-eneng wae. Mriki, Mbak Yu sing ayu dhewe sing pergiwa kaya pergiwa. Tindak mriki lho, ora sarono. Welaso. Aku Mas, balekno nang wong tuaku, Mas. Ya wong wedok jinak. Oh iya. Wong wedok pengen dimengerti. Betul, betul. Ora mau babakan bondo tok. Pengertian secara batin ki wong wedok dipengerti sithik wae. Wis ora usah kakek ngomong ayo. Bukan iki selak pengen kok. Ya. So kapan aja sepira Mas? Besok kapan katakan. Besok kapan katakan. Kang Mas menika wonten laleripun menika. Ndi? Coro kok. Umume ae Mas nek wong wedok kok dianu coro ki ngono. Oh, kok mayu men. Ujare wong wedok kok kamar mandi kaya corone. Yo. Jer lan wong ayu. Kok bojoku Parkinson ngene lho Mas. Ayo wong tuwa kok jak roman. Nano. Opom. Aduh, engko tayamum iki aku ngene iki. Aku titah umume lho Mas, kok tayamum apa padake nyenggol liur anu ye. Lah kita bukan mukrin. Mas, Tak upamake nakodo. sadangunipun kula kan panjenengan mbok pilih wong wedok sok keladuk angenipun muni. Iya. Kula sok wangal karo wong lanang. Iya. Mongko imam keluarga teteplah laki-laki. Iya. Kula nyuwun ngapura, Mas. Kula njaluk ngapura, Mas. Aku wis keladuk wani kurang duga kok. Mas karo. Min, Aku wis keladuk wani kurang duga. Mas, min. ngapura, Mas. Aku lengganane wong wedok sok kadang kala wani karo piyai kampung. Mongko penyanyi ki Mas karo. Aduh. Wah, guyu, seneng. Kuyu apa mules kok? Tak kira nek guyu. Lho Mas, Min. wong omah-omah kira arah rebut bener kadang. Ora perbet. Aduh. Adek bangun. Ye, karene. Aja, kok malah dikudu. Yo. Tanpa prau. Sasat sarah. Jolodri. Arep iki. Ya ceritane kaya Piye wong madune? Kok migato kono. ditarik terus aku ngene ditampani ngono nek kon acting ki. Wingi ana lho roman ngono gagar otak. Wis rasa ngono nek. Lah wong geblak diendani kok ya bablas ngono. Yo, nyedam Sarias Yo, irama seger saka Ndang Jaipong umpak karo Mbak Fahmi mlaku rene. Monggo, yo diaturke tembangaken. Monggo, yo. Ra uwis banyu kang
matur nuwun Mas Gareng, Mbak Mimin, Mbak Apri ketemu ning Patet Songo Mbak Eka. Nutuk Mm.